Welcome back to my YouTube channel. Queen saya 600 Iclik Jawa Timur. Aku numpak sepeda panas-panas arep nang pasar tuku iwak. Panase arep tuku apa ya? Wis kayak capel gitu loh. Ini kanan. Aduh, panas. Kepanasan bolo nang Hongkong ngono rakon iteng penggane kepanasan gladak kire kuwi hangine banter bolo ini banter aduh gruk numpak peda loh ngono kae. Aduh, sabile ku duwe bur. Aduh, sabile bur. Cok jaran sabile bur. Iki piye to iki? Kurang ajar. Angine buruan terepol. Ini bang tuwek iki umpat. Tuwek iki lompat guyu. Kurang ajar wis tuwek petakilan. Iki numpak peda nguntel iki. Ya suwal ndek lho. Suwale wendek lho. Nguntel. Aduh. Terabas. Bola. Nang pasar ngene iki. Wong musim panas saiki kene. Nyengir. Musim panas iso nyengir. Nyengir sayang, nyengir. Panas-panas sih nggih kentur ra penak nggih ngicilik sumu. Iso teng celekit. Iso gatal-gatal. Mergo apa sumu. Panas. Teng celekit panas sumu. Oke. Peda perjuangan. Pedae nek keranjange mburi. Wah, tuwek nang ngaji song iki kalune gede. Sampai teko packing shop. Packing shop. Saya parkir peda dulu sayang. Gila. Nang pasar. Iki ya. Nanase selawe. Pasarnya pas tuku sotek dulu. Tuku sotek karo apa ya? Loh, ki 14. Nek Coca-Colane 52. Waduh. Red Hot Deal 15. Kok agak larang ya Cian. Tapi sak gendong gede ya deh. Lek sing iki 14, sing iki 15. Begitu bolong. Ini sing cilik-cilik berapa ya? Oh, sing mini. Sing mini
48 28 gitu bolo. Iya tuh. Sing biasane 482. Mehong juga ya rupanya. Mahal belum ada. Mahal belum ada. Belum. Ya sudahlah. Aku cari sotek. Pembalute cah wedok tuku roti gempet. Kita cari yang diskon bolo, tapi kok nggak ada yang diskon gitu. Kok enak ya? Oh sing iki ya berarti 29. Deloken wong wedok ngentekne dhuwit ngene iki lho. Sing 40 cm. 29 dolar. Lek sing iki enggak patek 35 cm 14. 23 oleh loro. Oke lah, kita ambil yang ini aja yang enggak murah. Ikuti terus lho. Matur suwun. Pasar iki entuk sakmene iki berangkat entek dhuwit iki ora libur rek. Iki pasar tukut daging ra dina Minggu dina biasa teko pasar. Ora karo-karuan iki. Esenek bakul iwak, bakul babi, bakul ayam. Lah, wis kono lah bolo. Aku tak nerusne arepe mulih. Mbuh arep teko apa iki. Lah mbuh wis lah. Dadalah.